Para sedherek sedaya patunggalipun Sang Hyang Gusti, monggo ing wekdal menika kita ngawontenaken pakempalan pandonga tengah minggu Rebo 26 Mei 2021. Ing wekdal menika kita dipun paringi wekdal kangge hening sekedhap. Monggo wekdal heningipun wekdal hening cekap. Bapak Ibu ingkang kinasih, monggo kita sami memuji asmanipun Gusti. Kidung Saman Kristen 268 pada ingkang setunggal, judulipun Wungunipun Gusti Panglipur Kula. Semoga sang Dumo kula derekaken. Rama sembah kawula ingkang dinarakaken damar katen swarga, kawula maturaken panuwun syukur dumateng Paduka, dene Paduka tansah rimati sang kawula. Monggo ing wekdal sonten menika kawula saged ngawontenaken pakempalan pandonga. Mugi Paduka bersolamu lan bisa madani manah kawula piyambak-piyambak napa ingkang dados pangandikan Paduka saha kula lampahi ing saged gesang kawula. Rama nyuwun sedaya bisa pinterlawan kawula. Kawula niki sedherek harus sedherek kawula ingkang dene saged nyawontenaken pakempalan pandonga kados ing wekdal menika. Mugi Paduka mirsani panjenenganipun ingkang saged Paduka paringi santi, ingkang ngandhang sisah mugi Paduka paringi kanggo ingkang kesana dumateng Paduka tinggal. Rama mugi Paduka paringi kegiatan senaosa wonten kalebet atus ing masa pandemi menika. Nanging kawula tuntun kawula terkait supados kawula tansah kundilan wonten masa Paduka. Dosa tindakan kawula ingkang panjenengan kawula ingkang berdunya menika Paduka. Paduka dosa paring pangapunten ingkang menika Paduka dosa berkahi. Wonten Gusti Yesus kawula kedua. Amin. Semoga kita sami ngaturaken disusun dumateng Gusti lan disusun menika wonten setunggal amplop ingkang kita kempalaken mangke amplop menika saged pun titipaken dhateng majelis wilayah piyambak utawi dhateng gereja. Pangatak disusun menika kula wonten saking Jabur 119 ayatipun 110 ingkang mekaten pangandikanipun. Duh Tuhan, sesaosan monosuka ingkang awujud pituntut ujian menika, mugi saged dadosaken pareng Paduka sarta kawula mugi kawula moga pranakan Paduka. Lan disusun menika kita sami Pepujian 119 gangsal ayatipun setunggal disusun untuk ring Allah.
Romo sembilan tahun yang mengalami suatu kalau melakukan isu ingkang kami seperti itu mugi pakto kusum berkait mugi isu itu sakit kandi nimbalakan dalam pakto lan sakit kandi panggisangan tujuh pakto lan setiap kalau ketemu yang satu kangen di pakto mugi pakto kandi pakto berkait suka dosa maupun ingkang dados dawa patiko kawula saged bersamaken awit saking berkah patiko tanpa pitulungan patiko Rama sedaya kula boten badhe kelampahan kami sapotae sangkala lan kula sumringih boten ngasta patiko matur Rama amin. Sumangga Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih sesarengan ngraos-raosaken sabdanipun Gusti ingkang dinten menika waosanipun saking Yohanan bab 12 ayat 19 dumugi 23. Yohanan bab 12 ayat 19 dumugi 23 ingkang kathah. Bareng ing wayah bengi ing dina kapisan minggu iku para sakabate Gusti Yesus padha nglumpuk ana ing sawijining papan. Lawangi padha kakancing awit saka wedine marang wong Yahudi. Ing nalika iku Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahe para sakabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh." Sawise ngandika mangkono, tumuli nedahake astane lan lambunge marang para sakabat. Para sakabat iku padha bungah nalika ndeleng Gusti Yesus. Gusti Yesus banjur ngandika maneh, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh. Kaya anggonku kautus dening Sang Rama, kowe saiki iya padha dak kongkon." Sawise ngandika mangkono, tumuli padha didamoni lan dipangandikani, padha nampanana Roh Suci. Menawa kowe padha ngapura dosane wong, iku dosane diapura. Lan menawa kowe padha netepake dosane, iku dosane ditetepake. Makaten waosanipun kitab suci ingkang rahayu nggih menika tiyang ingkang mirengaken ugi ngestakaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Renungan dinten menika kanthi irah-irahan bukti ingkang nyantosakaken. Bukti ingkang nyantosakaken. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, mbok bilih Bapak Ibu lan para sedherek menika nate mundhut utawi blanja barang kanthi cara online. Belanja kanthi cara online. Nggih menika nalika online menika kantun kak HP gitu. Di kak HP nutul salah satunggaling aplikasi kangge belanja online. Ditutul milih barang napa? Oh aku pengen tas. Aku pengen kelambi. Aku arep tuku sepeda motor. Ditutul ingkang dipun pingini pundi. Lajeng ugi mbok bilih nate kula lan panjenengan menika belanja online menika nalika tumbas tetedan. Awit samangke jaman ingkang maju ingkang modern menika nalika tiyang menika pengin dahar samangke mboten perlu repot-repot olah-olah masak. Mboten perlu nalika badhe tumbas ugi mboten perlu wonten ing warungipun. Kantun nutul HP ya toh. Aku pengen mie ayam pilih. Wah, pun sak pun milih ing HP ditutul HP-ne. Nah, wonten kantun nenggo wonten ing griya piyambak ungkang-ungkang kalih nonton TV, ngertani kertas tedan ingkang dipun pesen pun dugi. Dipun tedhah. Saya sangat zaman modern menika. Ananging nalika kula lan panjenengan menika blanja kanthi online menika ugi kedah kanthi stiti.
Mboten lajeng sembarangan, mboten lajeng pokoknya aku belanja online. Ananging kedah setiti pundi to toko-toko online ingkang pinitados, ingkang mboten ngapusi. Nah, supados kula lan panjenengan menika pitados mantep kalian toko online kula wau, biasanipun enten ingkang naminipun review. Kathah tiyang ingkang komentar, wah nek blonjo ning toko iki barange ora apik. Barange apik. Wah nek blonjo ning toko iki barange sesuai karo sing dipesen. Enten ugi ingkang komentar, oh nek blonjo ning toko iki barange kok ora padha karo sing dipesen. Lajeng ugi enten ugi ingkang review menika kanthi nge-like. Napa niku nge-like niku lho, sing gambar jempol minggah niku lho. Ditutul. Lah menika dados salah satunggaling bukti bilih toko online menika, oh iki pinitados iki iso dipercaya. Tak tuku ning kene wae. Awit kenging menapa enten tiyang-tiyang ingkang sampun ngakeni bilih toko online menika mboten ngapusi. Enten buktine sampun kathah tiyang ingkang ngakeni. Nah, makaten ugi Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, asring kula lan panjenengan nalika pitados dumateng Gusti Allah menika betahaken bukti ingkang saged nyantosaken manah kula lan panjenengan. Napa ta buktinipun Gusti Yesus menika saestu Gusti Allah ingkang rawuh wonten ing satengahing donya menika? Napa ta buktine? Cetha wonten ing waosan dinten menika Yohanan bab 2 mirunganipun ayat 2 dipun serat mekaten. Sakwuse ngandika mangkono tumuli napa nedahake astane lan lambunge marang para sakabat. Para sakabat iku padha bungah nalika ndeleng Gusti Yesus. Gusti Yesus ugi sampun buktekaken bilih panjenenganipun menika pancen Gusti Allah piyambak. Bilih panjenenganipun menika mboten nate mbelenjani janji. Menika ingkang damel bungahing para murid, para sakabat, satemah para murid menika lajeng gesangipun menika semangat malih. Gesangipun menika mboten nglokro malih. Ananging lajeng para sakabat, para murid menika lajeng siap nampi pangutusan saking Gusti Yesus. Awit kenging menapa wonten ing ayat 21 ugi dipun serat bilih para murid, para sakabat menika didamoni gitu, padha nampanana Roh Suci. Nah menika ingkang niyataken para murid. Awit para murid menika sampun nampi buktine menika nyantosaken manah, damel bungahing manah. Sak sampunipun manahipun menika bungah awit saking bukti ingkang dipun paringaken dening Gusti Yesus Kristus, lajeng siap nindakaken tugas perutusan awit saking kekiyatan ingkang dipun paringaken Gusti Yesus nggih menika Roh Suci. Ya samangke kula lan panjenengan kados pundi Bapak Ibu? Gusti Yesus sampun maringi bukti. Napa kula lan panjenengan tasih betahaken bukti melih? Sedayanipun ingkang sampun kula lan panjenengan tampi wonten ing gesang padintenan menika sampun cekap dados bukti bilih Gusti Yesus, Gusti Allah menika mboten nate nilar. Senadyan kula lan panjenengan gesang wonten ing satengahing pageblug Covid-19 menika, ananging puji Gusti, kula lan panjenengan tasih dipun amping-ampingi. Senadyan samangke menika sekolah menika daring, enten ingkang PHK nalika nyambut damel, enten ingkang nyambut damele saking dalem piyambak-piyambak, ananging tetep dipun berkahi dening Gusti. Berkahipun napa? Mboten nate kekirangan. Cobi dipun raos-raosaken. Apa aku kaya nganti kekurangan ya? Mboten. Kita kedah pitados dumateng Gusti Yesus ingkang sampun maringi gesang dhateng kula lan panjenengan.
Awit Gusti Yesus menika sampun maring bukti ingkang nyantusaken manah kula lan panjenengan. Mila sumangga Bapak Ibu para sederek sangsaya gesang ingkang semangat, gesang ingkang boten nglukro, gesang ingkang tetep masrahaken diri dumateng Gusti Allah. Gusti tansah berkahi. Amin. Sumangga sesarengan kita ndedonga kawula dherekaken. Duh Gusti ingkang wonten ing dhamparing kratoning swarga kanthi kebaing panuwun kawula ndedonga dumateng Paduka ingkang dados tuing gesang kawula lan ingkang dados tuing berkah dhateng kawula sedaya para putra kagungan Paduka. Mila kawula ngraosaken bilih sedayanipun ingkang sampun kawula tampi menika namung awit saking Gusti Allah ingkang tresnani para putra kagungan Paduka menika. Mila mugi Gusti ingkang nyagetaken kawula supados kawula nika masrahaken diri lan pitados awit saking Gusti Yesus ingkang buktekaken bilih panjenenganipun menika saestu Gusti Allah ingkang rawuh wonten ing satengahing donya menika. Duh Gusti, senadyan kawula asring dipun abenasingaken kalian pepalanging gesang kalian perkawis-perkawis ingkang awrat satemah kawula menika malah sangsaya nebih saking Gusti. Mugi Gusti ingkang nyataken kawula supados kawula menika boten sangsaya nglukru, supados kawula menika boten sangsaya nebih. Senadyan kawula gesang wonten ing satengahing pageblug menika, ananging kawula tetep pitados bilih katresnan Paduka menika ingkang Paduka sokaken wonten ing gesang kawula patintenan. Mirganipun kawula ndedonga Duh Rama tumrap lare-lare ingkang tasih sekolah, kuliah, ugi sederek-sederek kawula ingkang tasih nyambut damel, mugi Paduka ingkang berkahi wonten ing gesang patintenan nalika ngrampungaken sedaya ayahinipun mugi Gusti ingkang nyagetaken. Makaten ugi tiyang sepuh kawula ingkang sampun adiyuswa mugi Gusti ingkang ngamping-ngampingi ugi wonten ing gesangipun. Lan kawula ugi ndedonga tumrap sederek-sederek kawula ingkang samenika nembe sakit, mugi Gusti ingkang maringi kesarasan lan tetep nyataken sederek-sederek kawula menika supados tetep pitados lan masrahaken diri dumateng Gusti Allah lan pitados bilih pitulungan ingkang sejati menika namung saking Gusti. Lan kawula ugi ndedonga tumrap brayat kawula piyambak-piyambak mugi Gusti ingkang mitulungi senadyan kawula nembe ngadepi perkawis ingkang awrat wonten ing gesang kawula mugi Gusti ingkang maringi kegiatan lan kesabaran supados kawula menika tetep pitados pitulungan saking Gusti menika mesti wonten ing satengahing panggesangan kawula piyambak-piyambak. Kawula ugi ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang samangke tasih ngadepi pageblug menika ugi tasih wonten perkawis-perkawis ingkang boten nentremaken manah, mugi Gusti ingkang paring katentreman, para pamimpin mugi Gusti ingkang paring kawicaksanan, ugi para rakyat wonten ing Indonesia ugi Paduka ingkang berkahi supados dados rakyat ingkang saged nuwuhaken katentreman wonten ing gesang sesarengan. Makaten Duh Gusti donga menika lan kawula pungkasi donga menika kanthi sesarengan ngunjukaken donga Rama kawula. Rama kawula ing swarga asma Paduka mugi kasucena kraton Paduka mugi rawuh karsa Paduka klampah ing bumi kados wonten swarga.